maring ngone barang sing wis nyata. Tapi nek menungsa tampak. Nggih napa mboten Bu? Tampak dan suatu saat akan menjadi gaib kalau jasadnya sudah berpisah. Nggih. Gusti Allah gawe menungsa niku dadi makhluk saapi-api makhluk beda karo liyane. Gusti Allah gawe kewan jenenge wedhus, sikile papat. Rika sikile pira? Loro. Nggih mboten? Gusti Allah gawe wedhus, gawe kucing, gawe petek, kawit sekang sirah nganti tekan sikil wulunen. Lah dhewek wulunen apa ora? Wulunen asing muni mboten ora ngandel. Jajal ndi sing ora ana sing ora ndek wulu ngacung, sing ora ndek wulu ngacung. Sing ora ndek wulu ngacung. Loh, Allah gawe menungsa niku ya wulunen kaya dene makhluk liyane, tapi nyun ngapunten sing lemu nggon-nggonan. Kok dadak guyu ki ngapa iki kudu? Iya ora Pak? Adem tak karo medun. Ora kok kabele ora pedhot to, Bu. Loh, Gusti Allah niku ndamel menungsa kabeh ana wulune tapi kan sing lemu nggon-nggonan, kena mboten? Nang sirak lemu diarani rambut, modon setek lemu diarani alis, modon setek lemu diarani idep, modon setek nang ngisor irung lemu diarani kumis, ngisor lambe lemu diarani beda nggon be jenenge beda. Nggih napa mboten? Nggih. Ngapa? Lho kok guyu napa Pak napa? Sing modon maning apane? Malah nek ngomong hau modon maning, modon maning. Sing modon maning apane? Oh rambut lemu. Yakin tatak? Lho malah muni kon modon maning tak turuti, Pak. Modon maning ngisor tangan, ngisor pundak ana rambut keslempet lemu diarani. Lah kuwe wis modon maning kok. Nggih napa mboten? Lho tek ngeten iki, manungsa itu menjadi makhluk sebaik-baik makhluke Gusti. Dadi saapi-apike makhluke Allah. Mulane awake dhewe didadekake kalih Gusti Allah khalifatullah fil ar, pemimpin di bumine Gusti Allah. Nggih mboten? Lah sawise awake dhewe didadekake makhluke Allah manggon nang bumi, niki bumi dijaga, direksa, disyukuri. Sebab napa? Allah ndadekke bumi niku tadinya gersang. Nggih napa mboten? Kama kola Haji Roma Irama ngoten niku. Langit sebagai atap rumahku. Dadak muni greng barang. Dan bumi sebagai lantainya. Hidup ini menyusuri jalan untuk mencari ridho Tuhan. Gimana? Awake dhewek melangkah urip salat ngibadah ngaji nyambut gawe aja kelalen dhewek diniati golek ridhone Gusti. Nggih napa mboten? Sing paling penak urip nang alam donya mbok sapa kuwe rumangsane menungsa kaya ngapa rupane, kaya ngapa nasibe nek Gusti Allah awek ridho, awek rahmat uripe bakal bahagia. Nggih napa mboten? Nggih. Akhirnya Nabi Adam diulang Nabi Adam. Sama dadi makhluk saapi-api makhluk. Diulang kali malaikat. Nggih. Ditudui nama-nama ya apa yang ada di sekitarnya. Dari mulai rambut, dari mulai tangan. Halo Bu. Nabi Adam niku lho sing tenggene kepala panjenengan ana rambut niku wonten mripat loro gunane nggo mresani, irung nggo gawe ambu-ambu, lesan nggo gawe ngomong. Nggih napa mboten? Tangan nggo gawe nyekeli, nggih mboten? Pondak nggo gawe mekul, samparan nggo gawe mlaku. Nabi Adam diulang, baleni Nabi Adam tidak hanya bisa mengulang tapi bisa mengembangkan. Ning dilengaken, ngati-ati Nabi Adam suatu saat apa yang bergerak dari tubuh kita saat sudah meninggal dunia akan menjadi saksi. Nggih napa mboten? Lesanku ini kan jadi saksi apa yang ku ucap ten
tenang. Yo. Ayo muni wae, yo. Mataku ini kan jadi saksi apa yang kulihat, lesanku ini kan jadi saksi apa yang ku ucap, semua akan terungkap. Kakiku ini kan jadi saksi kemana ku berjalan, tanganku ini kan jadi saksi apa yang ku sentuh, semua akan terungkap. Tepuk tangan dong. Effortnya luar biasa, malah mentang rampung domblong baen. Tuh, Bu. Lho niki kabeh niku bakal dadi saksi. Lho Nabi Adam diulang, orang mung saged nirokake, tapi bisa mengembangkan. Terutama apa? Otak. Napa Bu? Otak akal. Lho Nabi Adam sampan kembang genang manggon nang bumi. Lho kaya nang bumi bakal ana tanduran. Tandurane warna-warna, ana tanduran kayu. Nyatane bumi dinggoni Nabi Adam. Tanduran kayu, akal yang cerdas. Kayu dibuat untuk apapun yang bisa bermanfaat dan bisa digunakan dengan fungsi, banyak sekali fungsi dari bahan baku kayu. Nggih napa mboten? Nabi Adam sekang bumi anak tetukulan. Tetukulan orang mung kayu tok, tapi berbagai macam makanan. Wes ana maning tokol tela. Apa Bu? Yo tela. Nggih mboten? Kilo Nabi Adam tela. Tela dicekel menungsa, angger malaikat sing nyeket tela ya tela baen. Nggih. Tapi tela dipanen menungsa, tela dadi gethuk, dadi manggleng, dadi opak, dadi gejos, dadi combro, dadi apa Bu? Tape, dadi peyem, dadi apa meng? Awas pokoknya kue lah ya. Kue ke mbeke tela tok, nggih mboten? Ki maneng anak apa ki beras, pari, ora mung dadi segatok, dadi glepung beras barang, nggih mboten? Wis dadi glepung beras bisa digawe warna-warna, ya Bu. Niki sebab Allah nyempurnaaken penciptaan manusia. Lah bumi niki dititepaken kalih Allah kanggone menungsa untuk dinikmati dan untuk dijaga. Apa wae sing nang bumine Allah mangga ngono dinikmati, tapi Allah pesen al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Sing halal pertela dan jelas, sing haram pertela dan jelas. Wa bainahuma antarane lorone ada yang namanya hukum subhat. Nek subhat diteliti dan lebih baik ditinggalkan, nggo gawe ngati-ati. Nggih napa mboten? Apa bae sing nang bumine Allah niki dititakaken diwekaken nggo menungsa, sing ulih ya ulih, sing kena ya kena, sing ora ya ora. Mudeng nyantel apane? Ngajine. Nggih napa mboten Bu? Lah nggih, lah awake dhewe harus paham, nggih Bu nggih. Bumi ini dijaga direksa. Awake dhewek manggon nang dhuwur bumine Gusti Allah. Bumi sing tadinya gersang diturunkan air hujan, bumine dadi subur. Nggih mboten? Lah subur niku ditanduri tokol dadi uwoh. Buahnya itu kita makan dadi rejeki. Nggih napa mboten? Nggih, awake dhewek gemien lahir orang gawa apa-apa, siki urip ning alam donya diparingi mulya, Allah mung perintah napa Bu? Perintahe awake dhewek mung kon pada ibadah. Nggih napa mboten? Pon ora perintah liyane, mung kon pada ibadah. Nggih napa mboten? Sira lahir ana donya orang gawa apa-apa, orang ngerti apa-apa, mbok ya padha
nono bondo donya bisa sirna pangkat derajat bisa oncat kabeh iku mung titipan saka ngarsa ne pangeran urip ning donya aja neko yen pengen mulya mbok ya sing prasaja urip ning donya aja neko yen pengen mulya mbok ya sing prasaja iman gondelono amal soleh lakonono nganti tumeka koncate nyawa nira bareng ya rabbi sholli ala rasul selamat muhammadin syirril ula wal anbiya wal mursalin nal khurrihat man awala ayo bareng ya rabbi sholli ala rasul muhammadin syirril ula wal anbiya wal mursalin nal khurrihat man awala diperintah kali Gusti Allah nang bumine Allah niku ora liya diperintah kon padang ibadah dan salah satu bentuk ibadah adalah syukur karo nikmate Gusti Bu Dadi bumi dan iman ada kaitannya ngeten nggih bumi dan amal ada kaitannya wekdal kula nderek ngaos kalian Abuya Haji Thaifur Mawardi niku dalem nderekaken pengaosan piyambake ngendikaipun ngoten. Ayo bareng-bareng. Yo. Al imanu kalmator. Iman kuwe kaya dene banyu udan. Tekane gon-gonan. Cokane ora mesti. Nggih Bu nggih. Nggih, kadang-kadang nang kene terang, nang kana gerimis, nang kana udan kan ora mesti nggih Bu nggih. Nggih. Lah wong kadang-kadang beda desa ngene gerimis udan wis mau, mandang dewek numpak pit motor maju setetek nang kana terang glentang dalan garing. Ya apa ora? Padahal engko dewek wis terjebes. Nggih Bu nggih. Lah udan niku Allah sing ngersakaken Bu. Imane awake dhewe Allah sing maringi, tapi kadang-kadang ana sing kadang ora bisa jaga. Betul? Betul. Awake dhewe sering nglakoni dosa, ning aja nganti nglakoni dosa sing saged ngilangaken iman. Apa itu dosa sing saged ngilangaken iman? La yaskurullah ala ma akrama bihi minal iman, ora syukur karo Gusti Allah ing atase perkara sing mulia, yaitu nikmat yang bernama iman. Dewek lesan ese usang ngecap kalimat thayyibah. Halo. Samparan ese bisa melangkah. Maring masjid egen bisa jamangah. Nun sewu bapak-bapak sering maring masjid apa ora? Sering tindak masjid napa mboten? Salat apa liwat? Ya palang apa tak genah-genah. Lha ana wong sing sering maring masjid tapi mungkur liwat tok ya, Bu. Halo. Nggih. Lha niki orang sing ora gelem syukur atas nikmat yang mulia berarti nikmat iman itu bahaya. Bu. Al imanu kalmator iman kaya dene banyu udan tekane nggon-nggonan ora mesti kadang tidak sesuai dengan logika manusia. Kudune angger ana wong duwe omah cepak masjid kudune sregep jamaah ning ora mesti Bu. Ana wong sing omahe cepak masjid tapi malah ora tau jamaah ki ana. Ana apa ora? Anak ngarep ngomongna tapi mbokan wonge tambah kerasa. Soalnya wonge teka sih. Oh iya. Bu, kudune angger cepak pak kiai, kudune pinter ngaji. Lah wong tanggane beda di kiai, malah ora gelem ngaji. Malah kadang-kadang malah ora cocok karo kiyaine.
Anak ora. Wong ya teka. Bu. Lah, kadang-kadang ngomong iki tanggane nyong anu kiai Pak tapi ora gumun wong kiai ya biasa bae. Lah kiai kan juga manusia. Nggih mboten? Tidak ada yang sempurna. Saumpama kadang-kadang orang pas karo salah satu akhlaknya, maka jangan sampai tidak cocok dengan ilmunya. Betul? Ngono, ya menungsa ki mesti ana kekurangane. Cokan ana wong ngomong kae Pak Kiai, pintere pinter, ngomongnya apik, ngajine maer, ngibadahe sregep, ala tapi pelit kodet bededet. Umpama ngono lho. Bu, lah kan mama, lah Pak Kiai ini ngomong jare kon sodako maksudnya urunan masjid malah Kiai ini urung urunan. Umpama kok dadak tepuk tangan bareng ki ngopo iki? Bu, Kiai juga manusia, nggih napa mboten? Oleh ngomong, konten kekurangane, jenengan ora cocok karo pelite, tapi jenengan aja nganti ora cocok karo ngilmune. Nanti kapan wong sengit karo kiai, nanti kapan wong sengit karo alim ulama, ibarat wong kiai niku warasatul anbiya. Dadi pralon banyune ngilmune Allah sing titipaken dening Kanjeng Nabi. Wong kok sengit karo wong alim, sengit karo kiai, ora bakal pinter, ora bakal ngalim, ngibadahe ora bener. Lah niku malah bahaya, nggih mboten? Urusan pelit urusane dewek, sing penting aja nganti ora cocok karo ngilmune kiai, nggih mboten? Desa niki bakal adem, ayem, tentrem, makmur nek ngendikane ngilmune kiai pada dilakoni. Oke? Oke? Walaupun kadang-kadang kiai ana sing mandan pelit, walaupun kadang-kadang kiai ana sing mandan tegas, walaupun kiai ana sing mandan kereng, walaupun kiai ana sing mandan galak, nggih mboten? Tapi ngilmune ora kena disepelekaken. Ngilmune alim ulama niku warisane Kanjeng Nabi. Awake dhewe krungu ayo dilakoni. Umpama anak kiai salah tingkah pola aja ditiru. Didongakaken gene enggal-enggal dapeaken sesuai dan mengamalkan ilmunya. Allahumma. Ngono, Bro. Nggih. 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 Wes, awake dewek ayo urip ning alam donya niki mung sakwentara. Nggih Bu nggih. Ayo ndang-ndang ibadah. Al imanu kal matur, iman kaya dene banyu udan. Yo, al ilmu. Dene suwe-suwe meneng bae. Al ilmu kal ardi. Ilmu kue kaya dene bumi. Ora bakal bisa panen nek ora ditanduri. Saumpama ana tanduran tokol dewek kudune dirumati. Iya ora? Ilmu itu kayak dene bumi. Bumi niku nek dijoraken dinangaken tanah lapang ora ditanduri menghasilkan apa mboten? Mboten. Ngilmune akeh-akeh yang apa numpuk sak dhuwuring gunung nek ora diamalaken tidak jadi amal soleh. Betul. Mulane ngaji ayo dilakoni. Setetek-tetek dilakoni Bu, tambah tuane tambah apike. Allahumma. Ilmu kaya dene bumi. Bumi niki kudu ditanduri. Tanduran nek wis diceblek kudu dirumati. Ngilmu niku dingerteni disinaoni ben dadi tanduran apik kudu dilakoni. Lan jenengan ngaji niku ngamal apik ning hati-hati para petani-petani. Nggih mboten? Jenengan nek nandur niku cok tokol suket napa mboten? Sukete ditandur napa mboten? Rika nandur wit duren. Durene ditandur ceblek nang pinggiran duren tokol suket napa mboten? Sukete kuwi tanduran apa tokol dewek? Nah, pada karo amal Bu, dewek nglakoni amal apik pada karo duwe tanduran apik. Ning hati-hati, sekitar tanduran tokol suket kudune diwaton, mepel dibubuti, itulah penyakit yang ada dalam diri sendiri. Wong nandur apik bakal panen apik. Ning nek ora nandur aja ngarep-arep panen, betul? Kejabane nyolong. Naudzubillah min. Lo tak tandur pari jebul tukule malah suket
jebule penyanyi kabeh. Nandur pari jebol dokol suketeki, nandur apik begitu ngemben nang akhirat ditakokaken ganjarane ora ngerti. Jebule ganjarane wis ilang ngowos. Ngerti ngowos? Ngowos kuwe ya. Ya ngowos. Ngowos kuwe ya. Kok ngowos cara mriki napa ngowos? Ngowos kuwe ya berubul kuwe ya. Set apa ya? Ya ilang dewek kabur kanginan nggih. Halo. Ana wong nandur apik ngamal. Contoh, ana wong pembangunan masjid. Iki kan nggo contoh tok nggih. Sak desa bangun masjid pada urunan. Urunane unda usuk. Sing ana urunan sing 2 juta, ana sing 1 juta, ana sing 750, ana sing 500. Urunan wis lunas kabeh, duit wis dicakaken, masjid wis terbangun, sudah berdiri, sudah jadi, mung urung di keramik. Terusan ana seorang donatur wis tenang bae lah, arep dileboni timbang urung di keramik, nyung tak urun keramike. Apik apa ora? Maer apa ora? Maer. Wis tuku keramik sepinten Pak, ajeng urung keramik secukupe. Arep di keramik jaba, tengah, jero, teras, keramik kabeh, tembok siap keramik. Mandang wis urun keramik masjid dadi apik tenggoni. Wong sing urun keramik kemene, alhamdulillah wis tenggoni. Kaya kue bangger nyong gemyen nukukna keramik ki urung tenggo. Ora kacek. Urun tapi do ngomong-ngomongaken. Nggih mboten? Nggih. Lah tek dono karo tanggane, nggih Pak. Masjid ngono rika apik temen. Iya. Maer temen, donatur pira urunan masyarakat umum, tapi sing nukokna keramik nyong. Nggih mboten? Kale ngomong-ngomongaken ora rampung-rampung, nganti 2 tahun, 3 tahun, nganti tekan anak putu domong bae, akhirnya ngowos. Apa Bu? Amal apik anak kalane kudu domo makan nggo gawe contoh dan juga dakwah ben batire ngentel dan tiru. Ning anak kalane kudu di nengaken. Halo. Zaman sekarang kebaikan harus ditampakkan, oke? Tapi yang harus diolah adalah hatinya. Loh zaman sakniki kemungkaran, kemaksiatan tampak dengan jelas. Halo. Nang HP sing jenenge bocah-bocah nom-nom pacaran, boncengan, cekelan bangkean, iya ora? Nang gambar pirang-pirang diketokaken terang-terangan. Mulane siki perkara apik ketokaken terang-terangan. Oke? Pembangunan masjid ketokaken, santunan bocah yatim, pengajian, ayo live di TikTok, YouTube dan lain sebagainya. Tidak apa-apa, kebaikan harus ditampakkan, yang harus diolah adalah hatinya. Aja pam, aja gumet deh. Lho sikip anak-anak Erika abendina dolanane ha. Awan bengi cekelane. Esok sore sing dideleng arep turu ngelos-elos tangi turu sing goleti. Lho niku. Zaman saniki kados niku nggih, Pak. Nggih. Zaman saniki kados niku. Bocah ben bengi cekelane HP ora bocah tok, sak biunge sak ramane. Iya ora? Kadang kaki ninine melu kok. Lho zaman saniki nini be gaya selfie kok. Punya nyun foto. Oh nggih, gaya Bu, ayo gaya bebas. Nggih napa mboten? Monggo, Bu. Simba tindak ngaji, ngajak putra-putri. Nggih napa mboten? Nggih, nyepak nang punyai terus ngajak. Nggih mboten? Gayane yo bebas. Nggih napa mboten? Gaya bebas, gaya pakem, gaya resmi, nggih napa mboten? Ndak apa-apa. Zaman sakniki kebaikan harus ditampakkan. Alhamdulillah nyong kumpule ora mung karo wong-wong sing dolanan tok, nyong kumpul karo Pak Yai, karo Bu Nyai, karo wong alim, karo wong saleh, foto jepret update status. Oke? Tandane kancane Rika wong apik-apik. Nggih. Silakan segala suatu kebaikan ditampakkan, sing penting kudu saged ngolah. Kebaikan harus selalu diserukan karena manusia perlu
diingatkan. Gimana? Kemungkaran harus selalu dihentikan. Pengaruh setan harus lalen. Sepanjang sejarah manusia, kemungkaran tak pernah sirna. Karena setan musuh yang nyata. Musiknya hilang. Yang berbisik di dalam dada, apabila kau mau memeranginya, setan pasti kalah. Apabila kau mau memeranginya, setan pasti kalah. Loh, iki gaya sekuat tenaga kok Bu. Ngasih ngekrek kok. Nggih napa mboten? Langge, mulane awake ayo kebaikan ditampakkan. Pengajian, siarkan jamaah, siarkan. Masjid gawe sing apik, speaker sing apik. Oke? Oleh pengajian, ngundang sound system, derek, wape, masjid sepesone sing apik. Nggih. Nggih. Gawe umak kamar mandine bagus, masjid, toilet dan tempat wudunya harus bagus. Oke? Tandane mangke desane makmur, tanda akeh wong alim, di masjide makmur, pengajiane makmur, tampak dengan jelas alhamdulillah. Halo. Bu, ayo desa niki, kepengen adem ayam tentrem, sing maune ibarate tanah kosong, tanduri dengan amal baik. Jaga amal kita kanthi jaga keikhlasane, aja nganti kakean penyakiting ati, mengko ndak pahalane ngowos. Bapak langsung hafal, ngaji Pak uli apa ngowos. Kon jaga keikhlasan ben amale mboten ngowos. Ngeten nggih Pak Bu nggih. Insyaallah mugi-mugi Allah nitipi kula panjenengan sedaya ngilmu sing manfaat. Amin Allahumma. Ya Allah, kita nyuwun ilmu manfaat. Amin. Ya Allah, yang oleh ndonga muni kita. Kita itu kan aku dan kamu. Yang muni kita Rika kon amin tok ndomblong bae. Amin mon. Ya Allah, kita nyuwun ilmu manfaat. Ingkang saged dorong awak dateng tongat. Ingkang saged ngetohaken ing maksiat. Njlametaken ana donya lan akhirat. Ayo bismillah diwaca ben boten pedhot saking rahmati Allah. Nggih. Bismillah tawassalna billah. Bismillah tawassalna billah. Bismillah tawassaltu ala Allah. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah Bismillah, bismillah, bismillah. Sarang-sarang. Bismillahirrahmanirrahim. Amin Allahumma. Napa wae nek diniati kanthi nyebut asma Allah boten pedhot saking rahmate Gusti Allah. Amin Allahumma. Ben niki malaikat niki nyuwun kali Allah nek menungsa sing gawe kerusakan manggon nang bumi rusak. Ning nyatane Gusti Allah damel Nabi Adam dijajal, diwarai nama-nama, bahkan bisa mengembangkan bumi ini dengan sempurna. Betul? Betul?
Akhirnya digawe sebuah kronologi, sebuah cerita bahwa manusia tidak sempurna. Manusia pasti melakukan kesalahan. Al insanu mahallul khata' wan nisyan. Menungsa panggone salah, panggone kelalen. Nggih mboten? Lho Nabi Adam wis nang surga kali ibu Hawa, ya Adam uskun anta wa zaujukal jannah wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. Sadaqallahul adzim al-ayah. Bu, mereka urip nang bumi ne Gusti Allah wis pirang tahun? Pinten tahun? Hah? Lah ya wis pirang tahun? Urip gesangen jenengan nang bumi ne Allah niki dugi sepriki mun pinten tahun? 17 tahun, ya Allah. Tua-tua ngomong 17 tahun nggih. Bu, wis akeh tahun nggih Bu nggih. Nyong urip nang bumi ne Allah. Lahir mulai tahun 1989. Nggih. Nganti tekan siki tahun 2006 wis garep 37 tahun. Umure nyong wis 37 tahun, anake nyong wis 5, mantune wis 1. Guyu napa, Pak? Kok muni ngapusi lho. Lho, Pak, lho biar kecil begini manaan, Pak. Udah tak tepuk tangan nih bareng. Loh, anak 5 mantu setunggal. Nggih. Niki melangkah menapaki bumi ya Allah. Iki nganti isune bridil. Wow niku mikir teng meja niku anu panas. Akhirnya tak cempal tisu. Lah niki malah wis kemringet bae tisune malah runtuh. Dalam Bu, napa? Buatan napa-napa Pak. Bisa dibalik oh Pak. Rontok sebelah dibalik bisa. Nah, Bun, nggih. Niki grup rebanane ket mau nguyuh gentenan. Ya ora, dong. Saya itu tidak mengematkan, tapi mata seorang wanita itu kalau memandang beda dengan mata laki-laki. Kalau laki-laki itu matanya ketika memandang dia lurus ke depan lebih jauh. Tapi kalau mata wanita itu lebih lebar. Lebih lebar. Jadi kalau saya pandangannya ke situ, sana pun kelihatan. Lah kira-kira loro munggah model nguyuh gentenan. Sorry bro. Pas ya. Pas oh. Ya ora apa-apa lah timbang pet ya. Timbang dimpet malah dadi penyakit nggih. Tapi nyong pesen ya wong lanang jokan nguyu gampang bar nguyu cewek. Sebabnya kula sering menangi wong lanang-lanang pada nguyu ora cewek. Hah? Lho ora mengurut podok Pak wis ganti takmat barang kok. Akeh wong lanang-lanang pinggir dalan iki Pak kadang-kadang lho kula sering nang dalan pada nguyu ngadeg nang pinggir dalan ora cewek selentik tok obat abit kuwi kok. Dalam Pak. Iya ngemataken temenan kok. Kenaan kok modele kok yo kena dislentiki pembarang. Sorry Pak. Itu kenyataan oh Pak. Nggih mboten. Lah wis tau kula ngelingaken Pak, barang nguyu cewek Pak ora ana banyu Bu. Lah ora ana banyu dilap karo godhong. Lah godhong ora ana nang pinggir kali, ya kali watu. Lah malah takon, lah waktune ditutukaken apa kepriwe? Ya jadi tutukaken. Wes pon kembali ke ngaji kok laptop. Bu,
awake dewek napa nang bumi Allah itu sudah berbeda tahun. Nyong wis 37 tahun, ana sing 50 tahun, ana sing beke 20 tahun, ana sing beke 7 tahun, ana sing wis 70 tahun, ana sing 80 tahun. Kena mboten? Galeng nglakoni dosa wis bola-bali bola. Iya apa ora, Bu? Karena apa? Niki Nabi Adam didamel nang Allah wis ora kurang nikmat. Swarga ki wis nikmate kaya ngapa? Tapi fa'azallahuma syaitanu anha fakhrajahuma mimma kana fi. Digoda diglenceraken karo setan. Mulane awake dhewek niku paham, kita punya musuh namanya iblis, namanya setan. Setan itu yajri majrad dam. Apa, Bu? Setan yang menggoda kita itu jalannya yajri majrad dam. Apa, Bu? Alah ngomong beangel temen Rika ya. Setan sing goda awake dhewek niku yajri majrad dam, bersamaan dengan aliran darah manusia. Digoda karo ngadeg ora bisa, goda lungguh, goda agi turu, goda ora. Setiap detiknya itu digoda karo setan. Nggih napa mboten? Bila tersirat di hatimu ingin membenci, itu bisikan. Bila tersirat di hatimu ingin mendengki, itu rayuan. Waspada, waspada terhadap rayuan setan belaka, agar kau masuk ke dalam lembah yang hina. Enggak betul. Loh, hati-hati. Niku rayuane setan. Loh, awake dhewe ki ndek mungsuh. Mungsuhe udu menungsa, mungsuhe udu wong Islam, tapi musuhnya adalah setan. Nabi Adam diglenceraken setan, digoda sekang surga modho nang bumi. Halo. Loh, duwe lopot, duwe salah, kula tak takon mrikan ndek lopot apa ora? Duwe salah apa ora? Duwe dosa pora. Fatalaqa Adamu min rabbi kalimatin fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim. Sing rumangsan duwe dosa ayo ndang padato. Dengarlah hai sobat, saat kau maksiat dan kau kan ajal mendekat, apakah kau buat lambat lagi dirimu habis dan tamat? Bukan usah taat sebelum terlambat, ayo sama-sama kita tobat. Dunia sesaat, awas kau tersesat. Astagfirullahaladzim. Ingat hati, ingat sakit, ingatlah saat kau sulit. Ingat hidup cuma satu kali. Berapa dosa kau buat, berapa kali maksiat. Ingat sobat, ingatlah akhirat. Cepat ucap sareng-sareng. Cepat ucap astagfirullah. Sekali lagi, cepat ucap astagfirullahal. Bu, istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Jaluk ngapura nang pangeran kula panjenengan sedaya saakeh-akeh dosa, jaluk ngapura. Nek pancen anak awake dhewek anak putune Nabi Adam, pripun dongane? Robbana
dolamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Nggih mboten? Nah, bumi sing siki dewek nggone niku dadi saksi. Syukur urip nang bumi ngendi bae sing syukur. Ngendikane guru kula Rama Kyai Haji Imam Baihaqi, nderek dawuh Rama Kyai Haji Ahmad Abdul Haq Watu Congol, nderek Mbah Yai Dalhar Watu Congol. Endi kapan dewek manggon nang bumine Allah, termasuk kula didhawuhi, Nduk, sama nek tundang ngaji nang ngendi wae, pokok tawasul karo sing jenengane sing babat desa mriku. Hah? Napa? Nggih, ngaten. Sing babat desa Jebeng Sari asmane sinten? Ditawasuli khususun ila hadrati roh ingkang babat desa Jebeng Sari. Mula nek kula ngaji mesti tawasuli yen Fatihah riyen adanya kita di sini dengan nikmat, dengan indah, dengan bahagia. Biyen ana sing babat, wong sing babat desa, babat alas, menangi ula, menangi kalajengking, menangi kelabang. Nggih napa mboten? Nggih, wong babat cacing pirang-pirang wit-witan gede-gede, siki dewek wis lapang, wis indah, omah wis rata, dalan wis kepenak, lampu terang benderang, kira mboten? Sing babat desa orang-orang terdahulu niku ditawasuli. Lah mulane sejenenge merti dusun niku lah acarane syukuran, kira mboten? Hasil-hasil panen disyukuri. Monggo terus ana kirab, nggih mboten? Mengko terus anak napa niki tawasulan, tahlilan nggih mboten? Doa bersama, mengko terus anak pagelaran kesenian nggih ora? Termasuk panggung sing siki nggo ngadeg nyong asline ora nggo nyong ora iki. Terus ngoten niku kula disiapi panggung nang kono kuwi iki, Bu. Sing kene paling mengko nggo gawe wayangan. Hah, napa? Hah? Orang ngerti apa jenenge? Oh, belus siapa? Kesenian. Kesenian apa? Oh, wis nyong ora pati paham ya plus ya. Barongan? Ndolalaan? Hah? Oh ya. Wis nggih. Wis pokoke lho. Ana doa bersama, ana syukuran, ana tawasulan, ana kesenian gini mboten. Berbagai macam tetukulan panenan-panenan ditoaken zakatnya disyukuri, urunan bahagia seni, dengan iman hidup menjadi terarah, dengan ilmu hidup menjadi mudah, dengan seni hidup menjadi gini mboten. Wes kesenian sing penting keamanannya dijaga nggih Pak nggih. Keamanan dijaga. Ayo pengajiannya dimakmurake, jamaah sholatnya dimakmurake. Di kapan desa kepengin adem ayem tentrem makmur, alim ulama iketu ilmunya. Oke? Bi'adlil umara sing dadi pemimpin, ibu PJ kepala desa, sak perangkat-perangkate didongaaken dados pemimpin yang adil. Pemimpin yang punya cinta dan kasih sayang, yang memperhatikan warganya, Allahumma. Terus bisa khawatil agniya sing pada soge-soge nang desa Jebeng Sari dadi wong soge sing loman. Allahumma. Sebab zaman saniki sing soge tambah soge. Sing melarat dadi soge, ya Allah dongane elek temen rika. Oke, sing soge tambah soge, sing melarat dadi soge. Wong urip zaman saniki soge kabeh kepenak, Bu. Penak ora? Penak, zaman biyen arep mari ngene sedulure Wonosobo Banjarnegara mlaku teklek-teklik ya. Siki kan jegong tok digas weng langsung tekan. Kemian karepan madang dadakan adang, dadakan rempan, dadakan guyung ya Bu. Dadakan nutu saniki ya Allah mesusi ceplos celokaken diceplos cetet tinggal turu mateng. Mulia apa ora? Zaman kemian tuku klambi setahun sepisan be ora mesti. Hari sing tuku klambi bejan, sing ora tuku klambi pote dibelawu. Sing guyu mesti kemutan gue. Sing guyu wis tau gue. Nggih mboten. Mangan iwak petek kenteni muludan karo badanan ya ora Bu? Lah nggih. Lho zaman kemian tapi nikmat luar biasa. Masjid-masjid pranggo, speaker urung ana, arep ngaji gawane oncor. Iya apa ora? Tuku klambi setahun sepisan, ora tuku klambi nglongsor. Iya apa ora? Wis tau nglongsor klambi? Lah nyong wis tau kok.
Mblawu klambi wis tau. Diwenter wis tau. Bu. Nggih, jaman saniki wong duwe sandal, sak sandal wong siji sandale 7, jaman kembiyen dijahit bola-bali. Nggih napa mboten? Sandal jepit pedhot ngisore disugi paku. Ala keng guyu kae. Nggih napa mboten? Lah nggih, lho jaman saniki omah kuncinan gerbangan, halah mbiyen tindih alu. Iya apa ora? Jaman saniki iki arep lungan-lungan nyekeli ATM jaman biyen lah celengan nanggone sakapring. Loh, ngono yo ngalami kok, Bu. Bu, lho ngene iki masa-masa milenial lho, Bu. Menangi jaman kembiyen sego-sego lha giliran maning. Halo. Kero perbanane lah uyu-uyuwen. Oke. Wanyang-anyangen kok giliran. Ora lek guyon. Ngeten, nggih Bu nggih. Wis, ngoten. Lho sakniki wis nikmat urip mulia, sing pada soge pada dadi wong sing loman, nggih. Panenan dizakati, anak sekolah mondok diragati, berikan pendidikan yang terbaik akan menjadi generasi yang cerdas. Amin Allahumma. Desa pengen makmur, padha manut karo ilmune alim ulama, adile pemimpin, lomane wong sugih. Wa du'aul masakin, nek ana wong sing dikersakaken egen urung duwe alias urung sugih, dongane sing apik. Dongane wong miskin, dongane wong didolimi, dongane wong susah, dongane wong kurang niku diterima. Nggih mboten? Nggih, insyaallah paringi barokah angger gelem prihatin riyadhah. Allahumma. Zaman biyen akeh wong gelem prihatin, mulane donga saithik kadang-kadang dongane mboten kathah tapi dadi donga sing mandi. Zaman sakniki pirang-pirang wong pada donga kok urung mandi-mandi. Sebab apa? Aku dhewe ora ngerti. Nggih mboten? Apa mergo akeh wong ra ngati-ati. Nggone golek maisalan golek rezeki. Mula ayo ben resik dizakati. Jaman biyen akeh wong ra ngerti agama. Langgar masjid sepekere urung ono. Nggone salat mung sarap lulan lan kloso. Ning dongane akeh sing padha ketempo. Terus mboten? Ora kaya jaman saiki. Langgar masjid sepekere padha muni, ngalor ngedul akeh wong kang pinter ngaji. Ning sedidik sing ikhlas nggone nglakoni. Nggih mboten? Mula ayo le ngaji diresetke ati. Nggih napa mboten? Sawise ngresep sithik-sithik dilakoni, dadi wasilah dosane di ngapurani. Amal segede mugi-mugi dipun tampi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad.
selepan nyuwun pangapunten nggih Bu nggih. Wis rampung ning uyuh. Panitiane wingane lek ngundang rembugane ora muni borongan sadongane ngono ki. Ora oleh borong. Loh, panitia niku lek ngundang kula niku mangke Ibu nek wekdal niki kosong daturi ngisi pengaosan kaya kuwi tok ora muni borongan sadongane ngono ki. Rembugan ya aja mulah malih wong tuwa. Akhirul qauli hada astagfirullahaladzim Pak Yai mawon. Ngeten. Ngeten mesti barokahe dungane Pak Yai. Dalam mau sampun tawasulan ugi ndongaaken pas awal. Nggih, mangke barokah donga sing Pak Yai sinten ingkang? Pak Yai mriki Pak Yai sinten? Nggih, monggo mangke Pak Yai supados barokah donga si Mbak Yai. Akhirul qauli hada astagfirullahaladzim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nggih Pak.